ngono. Mbok sing prasaja aja citra ngondak atiku galak yen sliramu tansah citra iku semangat tak dalang. Aku kok ora patut ya Mas. Ora patut, kabeh kuwi sing nganggo ngono kuwi kudu ora nek basane. Sing semangat lang. Ngono. Wah. Rasa nganggo pak wah gak apik. Oh. Ngono. Ya. Mosok dalmu kuat. Malah dibanter. Nggih kok kowe kuwi kok. Enggak. Aja cidra. Kabeh wong iki aja cidra nek iso lho. Lah ya ampun Sujono. Aku iya ora kok. Nek ora tenane lho Mas. Nek ora kepepet. Ora kepepet. Nanging yatine
Lah. Iya. Kalau ki gak sah naik tol ngono lho Mas ya. Hah? Jalan laki-laki tuh lho Mas. Oh iya. Ya ora apa-apa wong jenenge wong ki disyukuri. Iya. Kadang-kadang nggih nyun sewu kita ning jenar. Kadang-kadang yo ning Sambung Macan. Lah ngeten nika pokoke kabeh iki disyukuri jare Pak Endol. Kowe iki ra tak kok nggon elek-elek kuwi ora mungkin kowe iki payu. Kok sakit lho. Ning yo tenan kandhane. Iya, tenan. Weh kandhane niku mau. Nah ya pokoke iki adoh cerak dicukuri. Disyukuri wah alhamdulillah ya bosku Alhamdulillah. tambah bagus lah kaya iki. Tambah bagus, tambah glowing Iya. ya toh. Ya Allah Pak, perawatane ning ndi to Ya Pak? mung siji len sing mari susah. Pripun? Tambah pelit saiki. Nah, Apa iso? berarti wong. Oh alah. Monggo. Nanging